Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ترتيل Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi duh pangeran kula. Akhrijni mugi ngedalaken panjenengan ni ing kula minduli nafsi saking inane awak kula. Min idhafatil masdari utawi lafat minduli nafsi iku setengah saking mudhofaken masdar. Dzulli ku masdar. Lil maf'uli maring maf'ul nafsi. Ai min kauni tegese saking kawontenan kula iku udillu ngino sapa kula nafsi ing awak kula li ghairika dateng saklintune panjenengan bitomai kelawan tamak wal khirsilan lugu aulil fa'ili utawa mudhaf maring fa'il ai min kauni nafsi saking anane awak kula iku tudilluni dadosaken ino apa nafsi ing kula watu keuni lan andorong utawa nibakaken apa nafsi ne ing kula ditibaken didorong fima ing dalem barang layaliku kang ora patut ingkang boten patut apa ma wa tahhir lan mugi bersihaken panjenengan ni ing kula min saki saking mamang kula wa syirki lan syirik kula. Asyaku utawi mamang iku ndriku sadri rupake dodo rupake ati. Inda ihsasihi ing dalem nalika oleh ngrasakaken sadr bi amrin kelawan perkara makruhin kang disengiti. Faida doko mongko tatkalane rupak apa sadr adalah mongko peteng apa kalbu ati wa asabahu lan mekenane ing ati apa alhammu susah wal hazanu lan tegese susah wa tuharatuhu utawi bersih ati minu saking mamang iku biwujudi dziddihi tetep lawan wujude lawane mamang bahwa utawi lawane mamang iku al yakinu yakin idbihi kono sebab yakin yatasi udati jembar apa sadru dodo wayan syariku lan tegese jembar apa sadr Payastaniru mongko dadi padang apa kalbu ati wajidulan nemu apa kalbu arroha ing bungah wal farqalan tegese seneng billahi sebab Allah taala abi qadri lan kawan kira-kirane barang yusibuhu kang ngenani apa ma ing ati minuril yakin saking cahayane yakin yakunu ana apa ing sirahuhu jembare ati watisauhu lan tegese jembare ati wasirku tawi sirik iku ta'alukul qalbi gumantunge ati bila sebabi kan pira-pira sebab
inda ghaflati ing dalem nalikane laline wong iku samon omahi laline ati wong ku diganti ati anil musabbibi saking kang gawe sebab wanisyanihi lan laline ati duduk laline wong lahu maring musabbib wa mabda'u dalik utawi permulaane mengkono-mengkono syirik iku haijanu syahwati mulak malike syahwat anistila idul mati saking oleh nguasani petenge mamang al-qalbi ngatasi ati payabza mongko nuju apa qalbi kina indip ing dalem nalikane mengkene iki ila asbabi maring pira-pira sebab allati kang yutawassalu kang digawe nekaaken apa asbab ya tawasul kang dadi teka apa qalbi biya lawan lati ila buyatihi maring kekarepane ati idla yara kono ora nyawang ora weruh sapa wong ghair apa ati ghaira ing liyane lati wa tuharatu utawi sucine qalbi minu saking syirik iku bididihi lawan lelawanane syirik bahwa utawi dit iku nuru tauhid cahayane tauhid alladzi kang yakdifuhu kang nyeleh ing landi sopal haku zat kang hak yani Allah fi qalbi ing dalem atine wong watat ma'inu mongko dadi anteng bidzalika sebab mengkono nur tauhid apa nafsune wong wataskunu lan meneng apa nafsu anisarahi saking drembo watoisi lan ngongso aladzi kang asobaha kang ngenani apa ladzi ing nafsu wa kullu ma qawiya lan semangsane kuat apa nuru tauhid nure tauhid fi qalbi dalam atine wong kana mongko ana apa khalasuhu keselamatane kalbu minasyriki saking syirik iku aksara luweh akeh qabla khululi ramsi ing dalem saderengipun manggon wonten ing kuburan kula ai kubri tegese kuburan kula idlai sakono ora ana iku badha ing dalem sawise kubur apa tadhirun bersihaken ila binari angin kelawan geni neraka bika namung kelawan panjenengan astangsiru yun pitulung sapa kula ayat lubu tegese nyupre sapa kula anusata ing pitulung ala nafsi ing atase nafsu kula wa syaitani lan setan kula wa hawaya lan hawa nafsu kula fangsuli moko mugi nulungi pingane ing kula alaiha ing atase nafsi syaitan lan hawaya walaikala iku ing atase panjenengan atawakkalu kumandel sapa kula fitasili matolibi ing dalem ngasilaken pira-pira
panyuwun kula. Pira-pira panyuwun kula. Bala takili mongko ampun masrahaken panjenengan ing kula ila ghairika maring sak lintune panjenengan. Wa ing kuntulan senajan onten sapa kula iku lastu mboten wonten kula iku sadikon wong kang leres pitawakuli ing dalem pasrah kula ing dalem kumandel kula. Wa iyyaka lan ing panjenengan as'alu nyuwun kula. Fala tuhayyibni mongko mugi ampun andamel tuna panjenengan ing kula. Wa ing kuntulan senajan wonten sapa kula iku ahli lil khaibati maring dipun tunaaken. Wa fi fadlika lan wonten ing fandhol panjenengan arhobu demen sapa kula. Fala tahrimni mongko mugi ampun ngaling-alingi pengen ing kula. Wa ing kuntulan senajan wonten sapa kula iku ahli layak lil khrimani maring di alingi. Ai arghabu tegese demen sapa kula fi fadlika ing dalem fadl panjenengan. La fi fadli ghairika boten dateng fadlipun sanesipun panjenengan. Wa qaluna utawi dawa ingsun wa ing kuntu ila akhirih wa ing kuntu lastu sodikon fi tawakkuli wa ing kuntu ahlan li khaibati wa ing kuntu ahlan lil khirmani wa ing kuntu iku jawaban amma saking barang yukul kang diucapaken apa ma innaman setune wong tawakkal kang kumandel sapa man Allah ing atase Gusti Allah wahdahu hale suwijine Allah kafahu moko nyukupi sapa Allah ing man fala hajata moko rano hajat iku maujud likolihi maring pengucape man fala takilni pengucap fala takilni Pamanan utawi sapa wong iku saala nyuwun sapa man hu ing Allah ba'dau khali suwijine Allah lam yukhayyib mongko ora gawe tuna sapa Allah ing man pamanan utawi sapa wong iku rohiba demen sapa man bi fadli ing dalem pandole Allah wahdahu khalis wijine Allah lam yahrim mongko ora ngalingi sapa Allah ing man fala hajata mongko ana hajat iku mujud liqalihi maring pengucape man fala tukhayyibni wala tahrimni warijana bika lan namung dateng ngersa panjenengan aidzatika tegese zat panjenengan walidofatu utawi idofah jannat didofno maring ka iku lil bayan krana duduh paring makna keterangan makna bayanku keterangan antasibu nisbataken awak kula lali ghairika boten dateng sak lintunipun panjenengan kala tuwait ni mongko mugi boten ngedohaken panjenengan
mboten nebihaken bengen ing kula an babika saking lawang rahmat panjenengan. Babi babika lan wonten ing lawang rahmat panjenengan akifu madhep sapa kula bisuali kelawan nyuwun. Bafihi lan iku tetep ing dalem dawe musannaf tasbihul maula utawi nyerupakaken bendoro yani Allah bimalikin kelawan raja azimin kang agung yakifu kang nunggu utawa kang ngadeg sapa atolipun wong kang padha nyuwun bibabihi ana ing lawange Malik bala tadrut ni mongko mugi ampun nundung panjenengan ni ing kula anu saking babika ilahi taqaddasa. Kalau Bapak niki doa nomor 17. Doa nomor 17 niki mengandung 8 permohonan. Panjang. Niki mengandung 8 permohonan. Ilahi akhrijni min duli nafsi. Wa tahhirni min syakki wa syirki qabla hululi ramsi bika astangsiru pangsurni walaika atawakkalu fala takilni wa iyyaka as'alu fala tukhayyibni wa fi fadlika arghabu fala tahrimni wali janabika antasibu fala tubahidni wa bibabika akifu fala tatrudni. Ini mengandung 8 permohonan. Tuhanku, keluarkanlah aku dari kehinaan diriku. Dan bersihkanlah aku dari keraguan dan syirik sebelum masuk liang kuburku. Yakni dilepaskan atau dibebaskan dari tawanan hawa nafsu. Dan mohon keyakinan yang dapat menghilangkan segala ragu-ragu dan syirik. Hanya dengan Engkau aku minta bantuan, maka tolonglah aku. Dan hanya padamu aku menyerah, maka jangan memberatkan bebanku. Dan padamu aku mohon, maka jangan dikecewakan.
Dan pada kurniamu aku berharap, maka jangan ditolak. Dan kepadamu aku mendekat, maka jangan engkau jauhkan. Dan di pintu rahmatmu aku berdiri, maka jangan engkau usir. Dengan nomor ini, nomor 1, ilahi ahrijni min duli nafsi. Aman tengeri. Halaman 1157. Ilahi ahrijni min duli nafsi. An nomori angka 1. Halaman berikutnya 1158. Wa tahhirni min syakki wa syirki qabla hululi ramsi. 1161. Nomor 3, bika astangsiru fangsurni. Nomor 3. Nomor 4, walaika atawakkalu fala takilni. Nomor 5, wa iyyaka as'alu fala tukhayyibni. Nomor 6, wa fi fadlika arghabu fala tahrimni. Nomor 7, wali janabika antasibu fala tubaidni. Nomor 8, wa bibabika akifu fala tatrudni. Coba kula terangaken satu persatu. Nek nutut, mboten nutut ya diterusno besok. Tuhanku, keluarkanlah aku dari kehinaan diriku. Para bapak, wong niku saged ina, hina dina, ina asor. Nek tiyang niku duweni sifat tamak, kalih sifat hirsu. Sifat tamak rakus, hirsu serakah. Tiyang niku sinten mawon, mbuh iku wong arit, mbuh iku prajurit, mbuh iku wong babat damen, mbuh iku presiden, mbuh iku wong rakyat, mbuh iku wong pangkat, kabeh kapan duwe sifat tamak ambek sifat hirsi, itu hakikatnya hina. Hina.
Tamak artinya rakus, khirsu artinya serakah. Mengkunek rakus serakah, hina. Para bapak, tamak biyenate disebut kalih Syekh Ahmad Ibnu Athaillah As-Sakandari. Ma basaqat alsanu dhullin illa ala badri tomain. Tidaklah berkembang biak cabang-cabang kehinaan, melainkan yang timbul daripada bibit tamak. Bibit tamak niku bibit. Pelok iku bibite pelem. Pelok iku nek ditandur tukul terus modot metu pange. Nggih. Pange sing gede-gede. Terus pange metu ranting-rantinge. Dadi pelok iku nek wis tukul wit pelem ngepang-ngepang metu ranting-ranting. Ditamak niku digambarno kaya pelok. Tamak ku nek ditandur ning jerone ati, iku terus metu wit. Wite ngepang-ngepang. Wit apa? Wit kehinaan. Nggih. Pange pangopo pang kehinaan. Ino. Muga wong kapan wis rakus, wong kapane wis serakah, niku sipate isin ilang. Dawe Nabi at-tama yuzilul haya. At-tama yuzilul haya, tamak rakus serakah iku ngilangno sifat malu. Mene bolak-balik ning TV, ayo hidupkan napa? Rasa malu. Hidupkan budaya malu, budaya malu, budaya malu. Indonesia sudah hampir habis budaya malu. Keranten rakus kono sakah banyak wanita menjual diri. Wis ora isin. Dirazia. Lajeng diberi pembinaan, diculno, ucul maneh. Tidak punya rasa malu. Kono rakus, kono serakah. Para bapak, pirang-pirang wong lanang sing jajan. Berarti jajan mboten? Diterangkan Indonesia ini sudah 40% wong lanang jajan. Gak terima, kopine dhewe gak terima. Golek kopi warung. Bakpoh omah gak terima. Golek bakpoh warung. Semono gawang wedok nggih. Jenenge roti goreng omah. Waleh golek roti goreng warung. Kenapa? Karena rakus, karena serakah. Hilang sifat malu. Kapan wis duwe lakon kaya ngono, wong wedok jajan, wong lanang jajan, malah sing jenenge isik bocah-bocah ya ngono wis pengin jajal. Iku sudah
hina dina. Kenapa manusia sudah persis seperti binatang? Hina. Para bapak, mboten namung niku tok. Jenenge budaya malu supaya digerakkan lagi. Mbok malu memberikan hukum tidak adil. Lah mbok malu menerima suap. Lah mbok malu namanya korupsi. Lah mbok malu namanya berbohong. Lah mbok malu suka menipu. Lah mbok malu. Iki sifat malu sudah hilang karena rakus, karena serakah. Nyuwun ning Gusti Allah, nyuwun ya Allah Gusti, kula pengen lepaskan daripada kehinaan. Niki tegese kula pengen lepasaken saking budaya tamak, saking budaya serakah. Nek wongku mun lepas saking budaya tamak, mun lepas saking budaya serakah, maka akan jadi orang yang merdeka, jadi orang yang mulia. Di para bapak, permohonan yang pertama. Para bapak lan para ibu, sing nomor loro, bersihkanlah aku dari ragu-ragu dan syirik. Ragu-ragu apa? Ragu-ragu tentang takdir Allah. Karena ragu-ragu dan syirik ini adalah menjadi pendorong sifat tamak dan sifat serakah. Ini dari dari ragu-ragu. Enten seorang hakim asmane Abu Bakar Al-Warraq. Seorang al-hakim itu orang yang ahli hikmah, orang yang makrifat kepada Allah. Celukane Abu Bakar. Jenenge sinten? Muhammad bin Umar At-Turmudi. Muhammad bin Umar At-Turmudi punya gelarnya Abu Bakar Al-Warraq. Dengane dawuh, dengane sedane tahun 240 Hijrah. Abu Bakar Al-Warraq pengene dawuh, upama tamak iku mbok takoni, bapakmu sapa? Mesti dhewe jawab, bapakku syak, ragu-ragu. Ragu-ragu tentang apa? Ragu-ragu tentang takdir Allah. Nek ditakoni penggaweanmu apa? Penggaweanku ndadekno asor, ndadekno ino wong sing duweni sifat tamak. Dadi ino. Ku penggaweane. Para bapak, siang menate kula jelasaken wongku nek ragu-ragu takdire Allah. Aku engko gek ora diwehi rezeki mbek Allah. Aku engko gek ora diwehi rezeki. Lho niki jenenge ragu-ragu. Nggih. Bayar aku sakmene engko gek ora cukup, ragu-ragu. Penghasilanku hanya sekian, jangan-jangan enggak cukup. Gaji saya hanya sekian, jangan-jangan tidak bisa memenuhi kebutuhan keluargaku. Wong anakku kuliah, bojoku ya kuliah meneh. Kok gak ora cukup. Ini adalah ragu-ragu semua. Karena ragu-ragu ke ora oleh rezeki,
gek tidak mencukupi, gek ngene timbullah ya sifat tamak, timbullah sifat serakah. Kalau Bapak nek wis timbul sifat tamak, timbul sifat serakah, maka muncullah berbagai macam kehinaan. Sampai para bapak wong ora duwe isin ya, mempunyai tindakan-tindakan yang bersifat zalim. Wis ora isin maneh. Wis ora isin maneh mempunyai tindakan-tindakan yang merugikan orang lain. Tidak malu lagi mempunyai tindakan-tindakan yang bersifat mengkhianati jabatan. Mun boten isin malih. Iki kabane wis terserang penyakit tamak, terserang penyakit serakah. Mun boten isin. Ditimbule niku nggih saking syirik niki. Ana syirik niku para bapak niku menyamakan Gusti Allah kalih liyane Allah. Nggih nuwun sewu. Syirik niku banget bergantung ning sebab, lali ning musabbib. Bergantung ning sebab. Nggih, nek dibelat ngoten. Aku luwe iku ora bisa wareg nek gak mangan sego. Aku ngelak ora bisa seger nek ora ngombe banyu. Aku ngelu gak iso waras nek ora ngombe obat. Aku sakit gak iso waras nek ora ning ngene dokter. Iki dadekno syirik para bapak. Nggih. Dadi kapane luwe banjur mangan sego duwe iktikat sing marekno wetengku iku sego. Iku syirik. Nggih. Lah terus pundi kudune kudu duwe iktikat sing marekno aku Gusti Allah. Sego sebagai lantaran. Itu dicekeli nih. Kalau bapak sak teruse aku ku ngelak ora iso waras ngelaku nek ora ngombe banyu. Dadi sing marasno ngelaku iku banyu, dudu Gusti Allah. Niki syirik. Nah, kudune kula jenengan dos pundi rumangsa sing gawe seger Gusti Allah. Banyu hanya sebagai lantaran. Sampai didhawaken teng kitab Kifayatul Atqiyah nek ana wong rumangsa rezekiku jalaran saka kerjaku, syirik. Rezekiku diwai ambek kerjaku. Rumangsa nek rezekiku sing maringi pekerjaan iku syirik. Nggih, niki para bapak sok mboten krasa. Nggih. Lah terus pundi rezekiku mung saka Gusti Allah. Pekerjaan hanya sebagai perantara. Pirang-pirang wong ora kerja sugih, pirang-pirang wong kerja melarat. Nggih mboten? Kula mboten nate kerja mobil kula nggih Innova. Mosok sing gawe niku kerja. Nggih. Karo bapak nggih. Semono go waras sing marasna Gusti Allah dokter perantara. Seandainya dokter sing marasno wong rumah sakit gak ono sing mati.
Nyatane bendino pirang-pirang sing mati. Allah. Niki ditancepno ning jerone kepercayaan ning ngene iman. Supaya ora sak, supaya gak ragu-ragu, nggih. Iku nek diterusno, aku gak oleh rezeki nek ora korup. Nggih mboten? Aku ora oleh rezeki akeh nek ora nampa suwap. Niki para bapak. Akhirnya gimana? Korupsi dan suap membudaya. Kenapa syirik kepada Allah Subhanahu wa taala? Niki syirik politikot nggih, dan upaya. Nyuwun Gusti kula nyuwun ragu-ragu kula ical, syirik kula isa sebelum aku masuk liang kubur. Nek sampai masuk liang kubur masih dalam keadaan syak, dalam keadaan syirik, naudzubillah min dzalik. Terus keterangan wau, nek wis kadung mlebu liang kubur, untuk membersihkan diri sudah tidak bisa bertobat lagi. Tapi untuk membersihkan diri harus pakai api neraka. Ini para bapak tobat sadurunge mati. Ya. Mergo napa nek mboten tobat sadurunge mati, dosa digawa mati. Mlebu swarga tidak bisa kecuali sudah bersih. Dan saged swarga iku panggonan sing bersih. Ya. Orang tidak mampu masuk surga kecuali sudah bersih. Walaupun sudah punya kartu penduduk surga. Karena setiap orang yang mukmin, orang yang muslim itu diberi kartu penduduk surga. Nggih, panjenengan muslim, panjenengan mukmin, panjenengan wis nglakoni salat, nglakoni poso. Nggih. Sejembek KTP-ne muslim tapi gak salat. Man lam yusalli fa huwa kafirun. Wong kafir tidak punya kartu penduduk surga. Walaupun duwe kartu penduduk surga, tidak semudah itu masuk surga sebelum bersih jiwanya. Nah, wis kadung masuk liang kubur dos pundi wis kadung masuk. Iki mboten saged tobat ning kuburan. Mboten saged dos pundi dibersihkan kotorannya dengan api neraka diobong dhisik. Mlebu ya mlebu ya. Tapi mampir dhisik neraka gak suwe-suwe 10.000 tahun wae. Masya Allah. Padahal dina teng mriko niki para ibu lan para bapak, satu hari sama dengan 50.000 tahun di dunia. Satu hari di akhirat itu sama dengan 50.000 tahun di dunia. Enten yang sing 50.000 tahun. Masya Allah. Ya dibersih dhisik. Nane nyuwune niku wau Gusti. Kapane sak badane masuk surga, sak badane masuk kubur. Niki dereng dibersih. Nggih akhire nggih laisa ba'dau tathirun ila binar. Cara bersih kudu nganggo geni. Nganggo geni kula mboten kuat Gusti. Ilahi las tulil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahim fa'abli taubatan waghfir dhunubi
naka ghafiru dzambil hadimi. Masya Allah. Atala aduli fi kakufranahul hawa balautu banid dunya falam arafihimu siwaman ghada wal bukhlu mil'u ihabihi. Dawi Imam Syafi'i, fajarratu minhum dil qanati sariman qata'tu rajai minhum bi dhubabihi falada yarani wa kifan fi tariqihi walada yarani qaidan inda babihi ghaniyun bila malin anin nasi kullihim walaisal ghina ila anni syai'ila bihi balautu banid dunya falam arafihimu siwaman ghada wal bukhlu mil'u ihabihi fajarratu min ghamdil qanati sariman qatatu rajai minhum bi dhubabihi falada yarani waqifan fi tariqihi walada yarani qaidan inda babihi ghaniyun bila malin anin nasi kullihim walaisal ghina illa anni syai'ila bihi. Aku telah menguji, aku telah memperhatikan pecinta-pecinta dunia. Ternyata di antara mereka aku tidak melihat selain orang yang hanya mementingkan makan. Bal bukhlu mil'u ihabihi, sedangkan sifat bakhil, sifat kikir memenuhi seluruh kulitnya. Wah, bapak ahli dunya. Wong sing demen dunya ku nek diteliti isinya hanya apa? Urusannya mengurusan mangan. Urusan mangan. Nek urusane mung trimo mangan, maka tidak ubahnya dengan kerbau. Tidak ubahnya dengan kambing. Tidak ubahnya dengan sapi. Ini semua itu saya perhatikan itu hanya urusan mangan. Yo sak bangsane mangan, nggih. Istilahnya kapan melek yo golek, bar golek nyekek. Bar nyekek menek, bener-bener nelek. Bareng ngono entek-enteke matek. Oh niku nggih. Wong sing seneng donya ku hanya ini. Setiap melek golek, bar golek nyekek, bar nyekek menek. Apa sing dipenek? Bar ngutus nelek, bar nelek matek. Wis iku tok. Imam Syafi'i dawuh setelah aku teliti, aku perhatikan. Wong sing mencintai dunia itu hanya itu. Saya tidak melihat yang lain.
Kalau sudah begitu maka kikirlah yang mempengaruhi jiwanya. Loh, itu perusahaan tuh mesti andem-andemku Pak. Piro zakate piro. Zakat malah mateni wong. Ya betul? Anak perusahaan rokok gedine sakmono, zakat hanya 300 juta. Itu masa ada 2,5%. Zakat mung 10.000 sakmono gemrutuk idek-idekan malah mati. Iku jerene zakat. Zakat apa hanya pamer. Kikir. Sebetulnya kikir. Medit. Nek upamane zakat iku mesti ya, iku mesti 1/42,5%. Kalau harta itu misalnya 100 triliun. Perusahaan rokok itu kurang, Pak. 100 triliun itu lebih. Ku zakate piro? Mesti zakate kan 2,5 triliun. Oh zakat 300 juta apa? Ya betul? Ketokno wong idek-idekan pira sing dum hanya 10.000 per orang. Deloken. Ya. Maka sifat kikir adalah memenuhi seluruh kulitnya. Fajaratu min ghamdil qanaati sariman. Aku punya pedang. Pedang yang tajam, di mana pedang itu diberi sarung. Sarungku kerangka, namanya kerangka qanaah. Qanaah kunriman. Punya pedang yang tajam, saya beri sarung atau saya beri kerangka sarung, namanya sarung qanaah. Kalau sudah saya hunus pengharapan saya pada manusia, saya potong. Saya tidak mengharapkan manusia, tapi aku hanya mengharapkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya putus dengan pedang yang tajam, yang saya sarungi dengan qanaah. Maka aku tidak mengharapkan pada manusia siapapun. Aku hanya mengharapkan kepada Allah. Falada yarani waqifan fi tariqihi walada yarani qaidan inda babihi. Kalau tamakku, kalau harapanku kepada manusia sudah aku putus, maka tidak ada orang yang melihat aku berdiri nyegati dalane wong sugih. Lho Bapak, wong sing tamak, sing njaluk-njaluk ora nyegati dalane wong sugih. Wong sugih ku ben esuk mesti liwat kene, tak cegatane. Nggih. Lha apa nyegati wong sugih? Ati apa? Sehingga tidak ada satupun orang yang melihat aku ngelempos di depan pintunya. Bapak, wong sing tamak ambek menungsaku ben-ben ngelepos ngadeg ning ngarepe pintu. Kadang nggawa gitar, jreng. Jreng. Engkau laksana bulan tinggi di atas kayangan, sing di omah metu kowe dhewe 1000. Itu namanya berdiri di depan pintu. Kalau aku sudah tidak tamak kepada siapapun, maka tidak ada orang melihat aku nyegati wong ning dalan, wong sing sugih. Tidak akan melihat aku bersimpuh di depan pintu orang yang kaya. Waniyun bila malin anin nasi kullihim walaisal ghaniyu illa anisai ila bihi.
Aku dadi wong sugih tapi gak ana duwite. Sugih tapi gak ana duwite tegese napa? Nriman. Dawe Nabi al-qanaah kanzun la yafna. Nriman iku godang yang tidak akan habis. Aku dadi wong sugih tapi ora duwe duit. Tegese sugih gak butuh ya. Tidak mengharapkan pemberian orang lain. Karena sugih itu bukan karena harta, tapi sugih adalah karena hati tidak terpengaruh dengan harta. Orang kaya itu orang yang hatinya tidak pengaruh dengan harta. Lho Bapak, kapane wong wis kaya ngeten iki mboten badhe tergoda kalian kehinaan. Tawakkaltu fi rizqi ala Allahi khaliqi wa aiqantu anna Allaha la syakka raziki wa ma yakum min rizqi falaysa yafutuni walau kana fi qa'il biharil awamiki sayati bihillahul azimu bifadlihi walau lam yakun minni lisanu binatiki fa fi ayyi syai'in tabhabun nafsu hasratan faqad qasama rahmanu rizqal khalaiki. Tawakkaltu, aku serah diri. Fi rizki, tentang rizkiku, ala Allahi khaliqi, kepada Allah penciptaku. Wa aiqantu, saya meyakinkan annallaha la syakka raziki, sesungguhnya Allah tidak ragu-ragu lagi adalah akan memberi rizki aku. Apa Gusti Allah kan wis dawuh wa ma min dabatin bil ardi illa 'alallahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustaudaha kullun fi kitabim mubin. Imam Syafi'i dawuh, aku serah diri kepada Allah penciptaku tentang rizkiku. Karena aku meyakini, tidak ragu-ragu lagi bahwa sesungguhnya Allah akan memberi rizki aku. Wa ma yakum min rizki falaysa yafutuni walau kana fi qa'il biharil awaiki. Semua apa yang menjadi rizkiku mesti tidak akan lepas dari aku. Boten, Pak. Nek pancen rizkiku rizki sampeyan mboten badhe lepas saking jenengan. Walaupun rizki itu adalah di dasar laut yang paling dalam. Suatu saat Nabi Sulaiman diperintah Allah. Sulaiman nang pinggir segara ya. Salaton ning pinggir segara. Ku tak weruhno barang yang ajaib. Keajaiban yang belum pernah kau lihat. Nabi Sulaiman datang rawuh datang pinggir laut bersama dengan pengawal-pengawalnya. Sembahyang ning pinggir segara. Iku setiap pagi, siang, sore mesti ana semut warnanya abu-abu sebesar kelangkerang. Semut rupane abu-abu. Gedene padha mbek kelangkerang. Iku nyokot daun yang masih hijau. Ya, menggigit daun yang masih hijau. Iku ngliwati ngarepe Nabi Sulaiman sembahyang.
Badane sembahyang Nabi Sulaiman terus ngetut semut iku. Bareng tekan pinggir laut wis ana kodhok. Kodhok iku muncul. Terus semut iku nyolot ning gegere kodhok. Digawa nengah. Terus kodhok ku ambles, semute katut. Nggih. Mboten dangu muncul malih kodhok niki. Semut pun mboten nyokot daun hijau. Di pinggirno kali kodhok. Semute nyolot ning darat, mlaku maneh ngliwati Nabi Sulaiman sembahyang. Esuk-esuk ku kira-kira waktu beduk nggih. Nabi Sulaiman sembahyang semut iku liwat maneh. Ambek nyokoti daun hijau. Ngliwati ngarepe Nabi Sulaiman. Teko pinggir laut muncul lagi kodhok. Semute nyolot ning gegere kodhok. Digawa nengah ambles maneh. Mboten dangu muncul maneh. Nggih. Muncul minggir semut nyolot ning darat, mlaku ning ngarepe Nabi Sulaiman sembahyang. Iku sehari mesti 3 kali. Pagi, tengah, siang, sore. Bareng berhari-hari ngono terus semut iku disetop. Semut madeg. Aku takon. Awakmu ku mendina kok mesti rutin nggawane godhong yang masih hijau, yang segar. Mbok gawa ning laut, awakmu numpak gegere kodhok terus ambles ku ning ndi paramu? Gusti Allah Subhanahu wa taala iku kagungan makhluk. Makhluk niki ulat ku uler. Manggone teng cepitane batu karang. Nggih. Uler niku mboten doyan mangan dedaunan karang. Dedaunan laut mboten doyan. Doyan niku dedaunan darat. Nggih. Sing garing nggih mboten purun, sing purun sing seger. Nggih. Sing seger sing masih hijau. Niku kula niku diperintah mbek Gusti Allah kirim sedina ping 3. Nggih. Teng uler niku. Mergo uler niku ne badhe medal disaut iwak. Dadi piyambake teng jerone cepitan mawon, cepitan batu karang. Nek sampai medal caplok iwak, nggih. Dadi niku mung mintap-mintip ngenteni kula teka. Nggih. Niku sedina kula kengken kirim ping 3 mbek Gusti Allah. Lho kaya ngono lho, Pak. Nggih. Kok awake dhewe kurang percaya ae sian. Ngono dia nek tekek wae ana cecak bara. Itu cecak ku tangan nempel tembok sing dipangan mabur-mabur. Iki cara akal mosok iso mangan. Wong cecak ku gak iso mabur. Tapi wayahe mangan kok ya ana laron mara. Pangan. Wayahe mangan ana nyamuk mara, pangan. Ora Bapak, winginane nate kula terangaken ngoten. Wong ku sing penting takwa Allah. Nggih. Kaya tekek iku lho, takwa. Takwa. Manggone ning pojok gak ngalih-ngalih. Lha dilalah wayahe mangan ku ya ana jangkrik mara. Ana kupu mara, pangan. Imam Syafi'i nggih ngoten, nek pancene ku rezekiku mesti teko ning aku, walaupun tempatnya di dasar laut yang paling dalam. Nah, para Bapak, sayati billahul adimu bi fadlihi walau lam yakun minni lisanu binatiki. Dadi rezekiku saka dasar laut. Masuk lisanku gak muni piye-piye. Aku njaluk ya ora. Nek panjene ku rezekiku ya mbek Gusti Allah ya ditekakno. Nggih. Ora Bapak, wong sak masjid ku sing mangan pindang pira? Hah? Sing mangan iwak laut pira? Sing mangan teri pira? Sama nate golek ning laut.
Nek pancen rezekine sak jenengan ya teko dhewe ning Jombang, pindang. Teko dhewe. Nggih, kapan enten tiyang ngrika jenenge tiyang Pajem, kapan tenggen kula mesti nggawa ndok iwak tonang. Iwak tonang kaya ula ngoten. Wayah ngandhok seluruh tubuhnya ku ndok tok. Lah ya aku gak tau golek iwak tonang, omahku ya ana iwak tonang. Omahku ora tau tak golekno kakap merah, kok ya ana kakap merah. Aku gak tau nandur salak, omahku kaya salak pirang-pirang. Ayo to. Wis wayahe panen pelem, masyaallah, pelem ning omah. Lha pancen rezeki ra ya teko-teko dhewe bi fadlillah. Dengan fadl Allah. Nah, seperti itu kenapa nafsu itu kok menyesal? Nafsu kok nelongso, sing gare nelongso ku apa? Bapak Qasama Rahman rizqal khalaiki, Allah yang Maha Kasih Sayang telah membagikan rizkinya kepada semua makhluk. Napa kok nelongso ku napa? Nggih. Nelongso, berlongso ragu-ragu, beragu-ragu, tamak, bertamak serakah. Akhirnya menghinakan kepada diri sendiri. Oh Bapak, terus ono sing muni, nek kula mboten nyambut gawe gak ono sing mara Yai. Lah, kula jenengan pancen wong awam. Wong awam tawakale masih harus kerja. Dawe Sayyidina Umar wong awam, innamal mutawakkilu alladzi yulki badrahu alal ardi wa tawakkala. Nek wong ku wong awam iku ora kenek males. Kudu tetep kerja. Ibarati petani isih menyebarkan benih tanaman di atas bumi kemudian pasrah kepada Allah. Aja terus jagakno tok. Tawakal maring Allah, jaluk tok ya Allah Gusti, mbok kula iki diparingi nggih dhuwit atusan ewu sak karung brek saking langit ngoten. Durung wayahe. Besok kapan wis makom tajrid gak apa-apa nggih. Makom kasab wong sing tawakal ku masih harus usaha. Sono ku santri-santri pengen hajat duwe ilmu sing kathah sing manfaat ya kudu usaha. Usaha belajar sing mempeng, usaha ngaji sing temenan, usaha sekolah sing aktif, usaha musyawarah, mudzakarah. Niku kudu usaha. Usaha yang maksimal, keberhasilan pasrah kepada Allah. Ojo koyok pepatah ayam jantan bertengger di lumbung padi mati kelaparan. Nggih. Ayam jantan bertengger di atas lumbung padi, kok mati kelaparan? Sebab apa? Males. Ya mboten. Wong di lumbung padi kok mati kelaparan? Kari nyucuk tok lho. Ora gelem. Itik berenang di atas air mati kehausan. Lah iya ana bebek. Ya, nglangir dhuwure banyu kok mati mergo ngelak iku lho. Tak mergo malas. Iku nek diterusno santri bodoh ngono. Mondok di pondok 15 tahun. Pada pondok adalah lautan ilmu. Kok mulai bodoh iku mergo malas. Padha itu bebek nglangi ning dhuwur banyu kok mati kehausan.
pitik nggih mencok ning dhuwure lumbung padi kok mati kelaparan. Santri mondok 10 tahun kok mulai goblok lho. Nggih. Pondok iku lautan ilmu, bahrul ulum, nggih mboten? Niku istilah wong Indonesia. Isa Imam Syafi'i. Tamutul usdu fil ghabati ju'a walahmud dhani ta'kuluhul kilabu wa abdun qad yanamu ala haririn baduna sabin mafarisuhu turabu tamutul usdu fil ghabati ju'a walahmud dhani ta'kuluhul kirabu wa abdun qad yanamu ala haririn wa duna sabin mafarisuhu turabu. Lah iya singa ning tengah-tengah hutan kok mati kelaparan. Singa ning kono kan banyak kambing hutan. Di sana banyak sapi hutan. Ning kono akeh kebu hutan. Lah ya wong singa ning alas pirang-pirang hewan kok mati kelaparan. Iku jenenge singone lara panas iku. Males ora gelem golek pangan. Akhirnya daging-daging domba dimakan anjing-anjing laut. Kok anjing laut anjing hutan. Ayo daging-daging domba dimakan anjing-anjing hutan. Soalnya singane males. Wa abdun qad yanamu ala haririn wa duna sabin mafarisuhu turabu. Lah yo ana buruh kok turu ning kasur sprayne spray sutra. Ana buruh nggih. Tidur di atas kasur spray sutra. Lu anake juragan kok turu pakai alas tanah. Lah iya to, anake juragan kok turu kasure wedi lho. Buruh tidur di atas kasur berspraykan sutra. Apa? Sebabnya mau usaha. Anake juragan kok turu ning suket-suket. Apa sebabnya? Malas. Ini para bapak, berarti tawakal itu juga harus berusaha. Keberhasilan diserahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.